Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Man lam ya'rif qadran ni'ami bi wajdaniha arrafaha bi wujudi fiqdaniha. Mimun kula waca tapi dereng kula terangaken. Man utawi sapa bae wong iku lam ya'rif ora weruh sapa man. Ora weruh kadrone ami ing ukurane pira-pira nikmat. Artinya kebesaran nikmat piyambake mboten pirsa. Ora weruh biwijdaniha kelawan wujude nikmat. Ar-rafaha mongko meruhaken sapa Allah ing nikmat biwujudi fiqdaniha kelawan wujude ilange nikmat. Hadza utawi iki dawuh, iki hikmah. Iku taklilun dadi taklil. Dadi taklilku dadi alasan. Lima maring barang qoblahu kang ing dalem sadurunge hadza. Ka'annahu kaya-kaya sedune musannif. Iku kala dawuh sapa musannif. Innama kana angin pescine ana. Apa wurudu zulami tumekane pira-pira peteng. Iku mu'arofan dan warwi bikondrini ami kelawan ukurane piro-piro nikmat. Di anal asya kronostune piro-piro perkoro iku innama tutabayanu angin pesine dan bidaaken opo asya biadda dia kelawan piro-piro lelawanane asya. Fa'inda wujudin naqidi moko endalem nalikane wujude perkara kang dibandingi yadharu dadi pertelo opo fadlun naqidi keutamaane perkara kang bandingi. Fa inna ma ya'rifu mongko angin pescine weruh qadra ni amil basori
Qadron nikmatil basari ing ukurane nikmati peningal. Masalan ing dalam upamane sapa sing weruh man wong uptila kang diuji kang dicoba sapa man dicoba bil ama kelawan wuto. Waqad kilan teman-teman den dawuhaken apa innama ya'rifu angin pasdine weruh qadrul ma'i ing ukure kenikmatan banyu sapa man wong ubatulia kang diuji sapa men bi'at silbadiyati kelawan ngorong utawa kelawan ngalak ana ing pelosok desa. Pelosok desa ku nek kapan ning timur tengah ya ning padang pasir. Laman ora weruh sapa men wong kanakang ana sapa men iku ala syati'il anhari ing ngatasé pinggire pira-pira bengawan. Wal audiyati lan pira-pira jurang al jariyati kang mili. Man lam ya'rif qadron ni'ami biwi jadaniha arrafaha biwujudi fiqdaniha. Siapa yang tidak mengenal harga nikmat ketika adanya nikmat itu, maka ia akan mengetahui harga kebesaran nikmat setelah tiadanya. Ringkese wong niku nek tasih ketunggunan nikmat iki mboten ngerti regane nikmat. Tapi kapane mbon ilang kenikmatane, maka baru tahu harganya kenikmatan. Nalikane tiyang niku tasih sehat, mboten ngertos harga kesehatan. Ning menawi sampun sakit, niki nembe ngertos sampai di mana kebesaran kenikmatan kesehatan. Semanten ugi kenikmatan peluang, kenikmatan kesempatan. Kesempatannya ku kenikmatan yang besar sekali. Sehingga dikatakan ada dua kenikmatan yang biasa dan sering dilupakan manusia. Satu, kenikmatan kesehatan. Dua, kenikmatan kesempatan. Kenikmatan semua geng sangat kalih. Kenikmatan kesehatan, kenikmatan kesempatan. Tapi dua kenikmatan ini sering dilupakan oleh manusia. Menawi kenikmatan sehat pun hilang dari sakit baru tahu. Menawi kenikmatan kesempatan pun ical, ini ku nembe ngertos. Bapak-bapak, hal ini sering kulo pireng saking ungkapan wali-wali murid. Iku sering matur datang kula yai, kula niki buduh. Biyen niku kula duka. Ngijane kalih wong tuwa nggih dikengken mondok. Kula biyen nggih dikengken belajar teng madrasah. Tapi kula niki mbeling yai. Lah sak niki kula getun dadi tiyang sing buduh. Sakniki kula gadah cita-cita sing ngageng anak kula ampun sampai kados kula. Nah, niki.
di kesempatan muda mboten enten pun sibuk ngurusi bojo, ngurusi anak, ngurusi penggawean, rumangsa kesempatan cari ilmu niku sudah mulai mengurang getun. Dua-dua niku kesempatan dan kenikmatan nggih napa kesehatan niku kenikmatan yang sangat besar. Tapi biasa dilupakan oleh manusia. Para bapak yang sangat-sangat berbahaya niku ancaman. Ancaman atau satu peringatan. Wonten Al-Qur'an didawakan la in syakartum la azidannakum. Kalau memang kamu bersyukur saya tambah. Apa syukur kenikmatan? Kapane kenikmatan niku tambah, kudune syukur niku tambah. Kenikmatan tambah, syukur tambah. Mengki kenikmatan ditambahi terus kali Gusti Allah. Tapi wala in kafartum, kalau memang kamu ngufuri, ngufuri niku tegese mboten nyukuri kenikmatan niku. Mboten nyumerapi nggih harga kenikmatan sing mburi niki nggih sing didhawuhna teng hikmah niki orang yang tidak tahu harga kenikmatan kono mboten ngerti harga kenikmatan nggih maka tiyang niku mboten purun mensyukuri kenikmatan inna adzabi lasyadid niki ampun dibayangaken siksa Allah besok teng akhirat tak teng dunyo barang niki nggih niki badhe disiksa kali Allah siksane napa kenikmatan niku badhe ical ngoten nggih niku siksaan di dunia pembalasan ning dunyo kenikmatan niku badhe ical niki mun kuwatah sanget kedadosan. Nalika piyambake gadah usaha sing maju ada usaha sing maju niki mboten pun mensyukuri nikmat. Terus pundi kok mboten mensyukuri nikmat? Nggih diperintah haji yo ora haji. Nggih diperintah zakat yo ora zakat. Niki sing sering terjadi niki urusan zakat niki. Upama zakat niki mboten pas tegese mboten pas napa entene ketentuan zakat. Nggih kadang-kadang zakat nggih pokok weweh ngoten mawon. Para bapak nate kuaturaken bingan yang saking Bandung dateng ngen kula. Padha kula mboten kenal kali tiang niku. Suami istri niku datang. Piyambake sambat gadah utang kadah mboten saged nyaur. Ya mbae sambat biyen niku usahane maju sakniki bangkrut nggih, bangkrut. Nggih. Kenapa Pak Yai kok bisa bangkrut? Pada usaha saya itu dulu maju. Usaha Bapak itu apa? Restoran. Restoran saya itu besar sekali Pak Yai. Kenapa kok bisa bangkrut? Saya mau matur ya, jangan tersinggung. Ya Pak Yai, ya. Mungkin Bapak enggak pernah zakat. Saya mengatakan begini karena Kanjeng Nabi bersabda, setiap zakat itu kumpul dengan harta, pasti akan merusak harta. Zakat itu kalau kumpul dengan harta, maka pasti akan merusak harta. Kumpul itu gimana artinya? Misalnya pengen gadah pondok, pondok niku jumlahnya misalnya 100 juta. Nah, 100 juta aku mesti ini singkang zakat piro. 100 juta niku zakatnya nggih. Nggih, pinten nggih? 2,5%. 1 juta niku zakate nggih kira-kira pinten 2,5%, 1/40 iki 2,5 juta nggih. 2,5 juta.
Nek 2,5 juta niki mboten diwehno fakir miskin, niki berarti zakat niki kumpul nggih, kumpul kalian pondok. Ini dawe kanjeng Nabi pasti akan merusak harta. Merusaknya gimana Pak Yai? Macam-macam. Terkadang orang itu sakit sehingga membutuhkan banyak ya biaya untuk pengobatan sehingga hartanya habis. Atau terkadang punya anak, anaknya nakal ya, menghabiskan uang. Ini namanya merusak harta. Apa Bapak zakatnya ya bisa tertib saya gitu. Iya Pak Yai. Saya mesti kalau Ramadan mesti saya zakat fitrah. Oh, zakat fitrah, bukan itu maksud saya, Pak. Ya zakat dari harta usaha Bapak itu. Ah, memang itu enggak pernah saya. Niki para Bapak. Jadi kenikmatan niku nek mboten disyukuri, niku kenikmatan tu akan hilang. Kesane napa nek wis ilang cek ngerti regane kenikmatan. Cek ngerti. Nek dereng ilang niku pancen dereng ngerti regane kenikmatan. Kulo Bapak enten nek nggawa kitab kuning aman delok iku halaman 34. Qala syari as-saqati. Niku tulisane kuwali. Siri al-kisti, maksudnya asyikati. Huruf ini ku kuali. Kola siri asyikti. Niki gurune Syekh Junid. Gurune Abu Husain An-Nuri. Gurune Ibrahim Al-Khawas. Niki Syekh Junid, Abu Husain An-Nuri, Ajeng Ibrahim Al-Khawas niku nggih teman pada waktu belajar wonten ngasane Syekh Siri Asyikti. Dengane dawuh man la ya'rif qadron ni'ami salabaha min haitsu la ya'lamu. Sapa wonge sing ora ngerti kebesaran kenikmatan, mesti kenikmatan iku bakal didedel. Didedel niku dihilangi nggih. Dicabut kembali kali Gusti Allah. Salabaha min haitsu la ya'lamu pasti akan didedel oleh Allah sehingga ya di mana min haitsu di mana ia tidak mengerti. Kados ingkang kula contohaken tiyang Bandung niku mboten ngerti. Bandane didedel mbek Gusti Allah gak ngerti. Akhirnya bangkrut, nggih. Ditutup dengan hutang, mboten saged mencukupi, tutup malih kalian hutang, sehingga hutang niku tumpuk-tumpuk sulit untuk membayar. Ini karena apa? Karena mboten ngerti kebesaran kenikmatan Allah. Dari tidak ngerti kemudian tidak mau bersyukur. Kalau Bapak dipun dawaken kalian seorang ulama bulago. Idza kanatin nikmatu wasimatan faj'al asyukra laha tamimatan. Kalau memang kenikmatan itu besar, maka syukurnya harus sempurna. Cara jawane dalam bahasa lain, nek kesehatan niku tambah, ibadahe kudu tambah. Kesehatane tambah, ibadahe kudu tambah. Rizki niku tambah, ibadahe kudu tambah, sedekahe kudu tambah. Ngoten terus. Kanten wonten hikmah ingkang sampun kelewat, ingkang sampun kepengker. Ngriku dipendhawuhaken dene Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, barang siapa yang tidak mensyukur nikmat, maka berarti ia membiarkan kenikmatan itu akan lepas. Dan barang siapa yang mensyukuri kenikmatan,
maka berarti dia mengikat kenikmatan itu agar tidak lepas. Jadi kapane disyukuri kenikmatan itu berarti seperti mengikat, mengikat sehingga kenikmatan itu mboten ilang. Ning mulai mboten disyukuri niki berarti membiarkan nikmat itu lepas. Para bapak lan para ibu, Mudel bin Iyad niku gurune Ibrahim bin Adham. Namene Fudel bin Iyad. Fudel bin Iyad pingane dawuh ngeten, "Alaikum bimudawamati syukri ala ni'am. Faqala nikmatun zalat angkaumin fa'adat ilaihim." Fudel bin Iyad dawuh jawi, syukurono terus menerus kenikmatan. Alaikum netepono sapa sira kabeh bimudawamati syukri. Kelawan nglanggengi syukur ala ni'ami. Jadi bersyukur mensyukri nikmatanku terus menerus, jangan berhenti. Kranten nopo, kranten kenikmatan itu kalau sudah hilang sulit untuk kembali. Para bapak panjen nggih mekaten, kesehatan-kesehatan niki nek mboten disyukuri, mboten disyukuri, lajeng kesehatan niku ilang, misale nopo stroke, nopo misale dos pundi, maka sulit untuk kembali. Para bapak, semanten ugi kenikmatan usaha, kenikmatan harta, niki nek pun kadung bangkrut niku sulit untuk nggih untuk bangkit kembali, sulit. Mulane dawuh Fudel bin Iyad, syukur itu harus terus menerus, terus menerus. Para bapak, setengah saking mensyukuri kenikmatan jasmani, niki dianjurkan supaya lisan itu tidak henti-hentinya membaca al-baqiyatu sholihat. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Niki mensyukuri kesehatan. Di samping niku nggih menambah, menambah ibadah. Tambah sehat kudu tambah ibadah, tambah ibadah. Duka bentuk nopo ibadah niku. Di samping niku lisanku tidak entintinya membaca al-baqiyatu sholihat. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Para bapak lan para ibu, enten malih ingkang dawuh inggih menika ingkang dawuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangge Nabi dawuh ngeten, "Ungduru ila man huwa asfalu minkum wala tangduru ila man huwa fauqakum fa huwa asdaru." Allah tasdaru binikmatillahi alaikum. Para bapak, hanya Nabi dawuh, deloken wong sing sak ngisormu. Deloken wong sing sak ngisormu. Aja ndelok wong sing sak dhuwurmu. Niki dalam masalah nopo? Dalam masalah rezeki. Dalam masalah rezeki mandango wong sing sak ngisormu. Sing duwe mobil Innova yo mandango ning ngene wong sing duwe mobil Panther. Sing duwe mobil Panther yo ngono mandango ning ngene wong sing duwe mobil T120. Sing duwe mobil T120 yo mandango ning wong sing duweni sepeda motor. Wong sing duwe sepeda motor nyawang wong sing sepedae pancal.
wong sing sepeda pancal nyawang wong sing gak duwe kendaraan. Kapan nyawang wong sak ngisore niki mengke lajeng akhire merasa kenikmatane Gusti Allah ingkang dipun paringaken niki merasa ageng sang. Merasa ageng. Alhamdulillah ya sepeda-peda pancal aku diparingi. Aku nek ngaji kok gak nyeker. Lah sing di peda motor yuno alhamdulillah aku diparingi peda motor. Ya masuk eprek-eprek. Pedaku kok gak pedah pancal. Lah sing di pedah baru ya ngono alhamdulillah pedaku baru ya. Ora kok Honda sing teng kene jembluk kae. Semono sak teruse ngatos sing gadah mobil sing sae. Nek mandeng wong sing sak ngisore niku merasa kenikmatan ageng ingkang dipun miliki. Mangke syukuripun syukur ingkang kathah. Andangi menawi mandeng masalah ibadah, pandanglah orang yang di atasmu, ya. Agar supaya kamu merasa kurang di dalam mensyukuri nikmat. Bapak Iko, alhamdulillah ngaji atuh-atuh ya rawuh, ngaji atuh-atuh ya rawuh, alhamdulillah. Lah aku kaya apa ngomong cedek ya gak gelem teko. Nek nyawang tiang ngoten niku mengke agak semangat dah yo to. Wong kok tubane teko. Mosok kok tembelang wae kok gak teko ngono. Niki terus sing tembelang wae teko, mosok sing mepet pager wae kok gak teko. Nah niki nyawang sing sak dhuwure. Semanten niki masalah jamaah, masalah sanes-sanes. Niki nek sing disawang sak dhuwure piyambae merasa tasih kurang ibadahe. Para bapak lan para ibu, Syekh Abu Hamid niku nyeritakno seorang sufi. Seorang sufi niku mengharuskan kepada dirinya sendiri. Niku saben dina niku teko dateng rumah sakit. Niki tugas niku. Awake dhewe ku ditugasi sendiri. Awakmu wajib bendina kudu ning rumah sakit. Nomor siji. Nomor kalih bendina kowe kudu teko ning gone rumah tahanan. Rumah tahanan. Wong-wong sing bersalah sing dicambuki kok. Kowe kudu teko mrono. Banjur nomor telu awakmu ya awakku awake dhewe niki kudu teko ning kuburan. Niki tugas niki, tugas awake dhewe bendinten. Di saben dinten niku piambake mubeng. Pertama teng rumah sakit. Nggih. Mlebu-mlebu teng rumah sakit ndeloki tiyang sakit. Wuh enten sing sakit jantung, enten sing sakit ginjal. Enten sing sakit lepra, enten sing sakit macem-macem, nggih. Perlune napa? Perlune supaya syukur. Mengke menawi sampun kondur, piyambake terus ndelok awake. Alhamdulillah awakku waras, ora kena lepra. Alhamdulillah jantungku normal, ora kena sakit kaya iku mau. Alhamdulillah ginjelku normal. Ora kaya iko. Pun napa malih ningali wong sing dioperasi nggih miris. Mene sampun kondur niku piambi alhamdulillah. Akhire dus pundi? Akhire nggih eling dawe Syekh Sirya Sikti niku wau terus syukur. Monggo dawe niku nek wongku mboten menghargai kenikmatan akhirnya akan diuji Allah, kenikmatan itu akan dicabut. Sepiambae ten nduwino niku ningali tiyang sakit. Badane saking rumah sakit piambae dateng tahanan. Ten sing taning ku enten sing dicambuk ping 40, enten sing dicambuk ping 80, macam-macam siksane. Nah, kula bapak akhirnya bareng mantuk biar angen-angen alhamdulillah
saya tidak berbuat kejahatan seperti itu. Akhirnya piyambake syukur, nyukuri datang Allah Subhanahu wa taala atas petunjuk Allah, atas hidayah Allah. Atas hidayah Allah. Petunjuk niku mahal harganya, Pak. Satu kenikmatan sing ageng. Mula kanjeng Nabi nate dawuh tuba liman hudiya lil Islam. Tuba bejo banget. Bejo kumayangan orang yang mendapat petunjuk masuk Islam. Petunjuk niku kenikmatan yang sangat besar. Tanten kenikmatan petunjuk niku akan membawa kebahagiaan yang ada abadi besok teng dino kiamat. Ya mbae bareng ningali tiyang sakit, kenapa dicambuk sekian? Karena dosanya ini. Kenapa dicambuk sampai 80 kali? Karena kesalahannya ini. Piambae nek mantuk niku alhamdulillah saya dapat petunjuk dari Allah. Saya dapat pertolongan dari Allah, tidak melakukan seperti orang itu tadi. Iku terus disyukuri kenikmatan. Badane lasing dateng kuburan meneng mawonteng kuburan. Kali moco teng batu nisan niko, ini namanya ini, wafat tanggal ini, bulan ini, tahun ini. Wah, orang ini kan pengusaha besar. Pengusaha besar tuh rumahnya bertingkat sampai tingkat sekian. Lah mana rumahnya yang bertingkat kok tidak dibawa ke kuburan? Ngoten. Niki akhirnya pikir-pikir, ternyata usaha manusia didamel mengumpulkan duniawi ini tidak ada faedahnya kalau tidak digunakan untuk syariah, untuk nyantuni fakir miskin, untuk nyantuni anak yatim piatu, tidak digunakan untuk perjuangan li'i'lai kalimatillah. Niki mboten nggawi nih, jadi harta yang dikumpulkan ternyata nggih mboten dibutuh. Mekaten nganyen Nabi dawuh yatba'ul mayyita salasatun. Yatba'ul mayyita salasatun. Besok orang yang mati itu akan diikuti tiga hal. Salasatun. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Fayarji'u senani ahluhu wa maluhu wa yabqa wahid amaluhu. Wong sing mati ku besok diderekno perkara telu. Siji keluargane, loro bandane, nomor telu amali. Bareng wis tekan kuburan, sing loro balik, keluargane balik ora gelem ngancani. Bandane balik ora melu mlebu, sing tetep teng jero niku amale dewi-dewi. Bejo banget nek pancen amale amal sing bagus. Dikancane kalian amal-amal sing bagus. Ciloko banget nek pancen amale amal kejahatan. Amal sing elek niku bakale dikancane ngale amal sing elek. Aku dawuh Nabi niku wau ya. Yatba'ul mayyita salasatun. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Bayar ji'u senani yang dua akan kembali. Ahluhu wa maluhu. Bayar beko wahid dan akan tetaplah yang satu amaluhu. Bapak, enten setunggal malih. Namine Rabi' bin Khaitham. Rabi' bin Khaitham niki yang bae pengin saged mensyukuri kenikmatan hidup. Kenikmatan hidup, ngerti nek urip iku satu kenikmatan. Sebab napa tiyanku nek tasih gesang niku namanya ada kesempatan. Umpamane pengen meningkatkan derajati amal, pengen memperbanyak amal ibadah, niki masih ada kesempatan.
kecuali menawi sampun pati niku pun boten saged nggih. Boten enten kesempatan untuk menambah amal. Seumpamane tiang niku kok pancen tiang sing amale jahat, amale elek, ini masih ada kesempatan untuk bertobat. Nah, para bapak lan para ibu, nek pun mati niki pun boten kesempatan. Mulane Rabi bin Khaisam niki nuwun sewu, omahe niku diduduki kuburan, omahe. Omahe ku damel kuburan diduduki. Kangge nopo? Nggih. Medina kangge turu. Menawi kapane dalu ngoten niku gulune iki dibelenggu. Gulune dibelenggu. Lajeng terus tilem nggih wonten kuburan niku. Ya betus muni Rabbir ji'un la'ali a'malu sholihan fi ma taraktu. Rukuk besok niku tiang niku mesti ngoten. Besok tiangku nek panjen sampun mlebu teng kuburan merasa menyesal, ngrasa getun. Wong sing amale sae niki nggih mesti getun. Luweh-luweh wong sing amale elek niku tambah ngrasa getun. Menyesal. Yang ingkang biyen niku dereng nate sedekah. Nggih ngoten ya Allah Gusti, kula pengen tangi akan malih Gusti. Kula biyen dereng nate sedekah. Kula tak amal sedekah. Yang ingkang amale niku amale elek, mboten lakoni salat nggih ngoten ya Allah Gusti, kembalikan aku ke dunia lagi. Aku akan melakukan salat. Biyen sing sampun cukup haji tapi dereng haji benjing mesti nangis, ya Allah bangkitkan aku supaya hidup lagi agar aku bisa melakukan ibadah haji terus ngoten. Lha niki Rabi bin Khaisam niku nggih ngoten teng kuburan niku muni-muni tengene Gusti Allah gulune dibelenggu. Mergo besok wong mati niku bakal dibelenggu. Di gulune dibelenggu dhewe. Kali bengok-bengok nggih bengok-bengok Rabbir ji'un la'ali a'malu sholihan fima taraktu. Gusti kula pengen bali akan teng dunya supados kula saged ngamal ingkang sae ingkang nate kula tinggal. Luweh-luweh wong sing kafir naudzubillah min dalik. Sumerep siksane tiang kafir, sumerep siksane tiang sing sembrono sembayang, sumerep siksane tiang sing syirik niku banget agenge nangis ngene Gusti Allah. Rabbir syaun la'ali a'malu sholihan fi ma taraktu. Nggih, lajeng akhire Rabbi niku muni-muni dhewe. Muni-muni dhewe. Dungo-dungo dhewe dijawab-jawab dhewe. Dijawab ngeten, jawab-jawab dhewe. Ya Rabbi, qad a'taitu ma sa'alta. Fa'mal qabla an tus'ala. Qabla an tas'ala rujuk fala turadu. Rabbi, muni-muni dhewe iku, Rabbi, wis saiki penjalukmu tak turuti. Penjalukmu tak turuti. Wis saking ngamalo sing apik. Ngamalo sing apik sadurunge kowe besok mati, kapan wis mati njaluk dibalekno bakale ora bakal dibalekno. Nah niki nggih njaluk-njaluk dhewe dijawab-jawab dhewe. Dadi kapane mun teng jero niku dibayangno. Besok iku kancaku turu ku duduk nyaiku tapi kancaku turu ku besok iku set niki dibayangaken dhewe omahku ku duduk iku sing ana tekele
sing ana genthenge omahku besok kuwi iki kuburan iki niki dibayangaken terus sampai robik niku nggih nate dawuh nek sampai aku sak jam ora eling mati atiku rusak sampai sak jam aku ora eling mati atiku rusak. Jadi kapane pun kudu teledor ngoten mlebu ning kuburan. Dibayangaken piyambak. Mengke nggih teledor malih turu teng kuburan dibayangkan piyambak. Para bapak lan para ibu, Sayyidina Umar niku nggih ngoten wonge galak nggih. Tapi jujur bijaksana Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wala tapi nggih jujur. Ya napa Sayyidina Umar niku nuturi rakyat niku sambil menangis. Nggih, kana napa nggih? Kana nggih eling pati niku wau. Jan niku nek mboten eling pati masyaallah. Anane Kanjeng Nabi niku dawuh sing akeh eling pati. Sing akeh eling pati. Dawuh Kanjeng Nabi, aksiru min dzikri hadhi miladat. Aksiru min dzikri hadhi miladat. Qalu ma hadhi miladat ya Rasulullah. Perbanyaklah mengingat-ingat sesuatu yang menghilangkan ladat, menghilangkan kenikmatan. Kapan wis mati, niku nikmati mangan ilang, nikmati nglencer ilang, nikmati rekreasi ilang, nikmati turu ilang, kabehku ilang. Sahabat taken ma hadimu ladat ya Rasulullah. Apakah hadhi muladat itu ya Rasul? Tola al maut, kematian. Supaya akeh eling, eling ning kematian. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ku nate nyuwun peso dateng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, napa wonten tiyang boten mati syahid? Tapi binjang menika kumpul kali tiang engkang mati syahid. Tiangku mati-mati biasa, mboten mati syahid. Tapi besok dikumpulno wong mati syahid. Kaya Nabi dawuh ana sinten ya Rasulullah? Wong sing sedina sewengi eling kematian 20 kali. Sedina suwengi eling kematian 20 kali. Para bapak, nek sedina suwengi ku 24 jam. Eling kematian 20 kali. Iku kira-kira nek per jam eling mati, per jam eling mati berarti 20 jam. Dadi sing kanggo tilem niku namung 4 jam. Ingkang 20 jam niki eling pati, eling pati. Wengkune eling pati mesti gak bakal sembrono ibadahe. Mengkune eling pati mesti wedi nglakoni kejahatan. Entene wong tredor ibadah, wong kendel nglakoni kejahatan iku sebab gak eling mati. Rumangsane kapan matiku bar yo bar mangsane. Mboten ngerti bahwa kematian itu ada perjalanan yang lebih jauh. Perjalanan yang akan selama-lamanya. Mboten kaya urip teng donya. Mulane Sayyidina Umar nek mun eling pati niku nangis kalian mengucapkan syair. Namutu wa nahya kul la yaumin wa laylatin wa la buta min yaumin namutu wa la nahya wa inna la fi dunyan
karobi safinatin nadunnu wukufan was zamanu bina yajri Sayyidina Umar namutu wa nahya kul la yaumin wa laylatin wa la buddha min yaumin namutu wa la nahya wa inna la fi dunyan karobbi safinatin nadhunnu wukufan was zamanu bina yajri namutu wa nahya kulla yaumin wa laylatin. Kita mati hidup lagi, kita mati hidup lagi setiap malam dan hari. Ini saben dino saben wengi kulanjengan niku mati urip, mati urip. Para ibu, para bapak, kok kira-kira bal jam rolas wong sak masjid ku mati kabeh. Benjing-injing krungu adzan subuh, Allahu Akbar. Padha urip kabeh. Tapi yo ana sing tetep mati dhisik. Ora budal ning masjid. Setiap hari itu pasti kita mengalami kematian dan hidup lagi terus. Wala budda min yaumin namutu wala nahya. Pasti pada suatu hari kita nanti akan mati, tidak akan hidup lagi. Mati betul urip malih teng dunya loh. Tapi mati niku namung ngincipi, nggih. Kullu nafsin dha'iqatul maut, hanya ngincipi. Jiluk tok. Badane dipendem teng kuburan mun urip malih. Mempertanggungjawabkan apa yang dulu pernah dilakukan. Oh Bapak, sing dimaksud niki teng dunya niku. Pada suatu hari pasti kita akan mati, tak akan hidup lagi. Wa inna la fi dunyan karobbi safinatin. Sesungguhnya kita di dunia seperti numpang perahu. Para bapak kaya numpak perahu. Nadunnu wukufan wa zamanu bina yajri. Kita menduga berhenti. Ternyata zaman selalu berjalan melintasi kita. Mula bapak wongku nek nggih urip ning dunya lahir nggih cenger nggih si abang ngoten rambuté rung pati ana mripati durung pati ketok mengke nek sampun umur setengah tahun ketok tambahin tambahé bayak nek ketok saking gak serantane wong tuwa. Saben limang dino ditimbang, 10 dino ditimbang, berarti tambah posudo, sesasi ditimbang, bang ditimbang loh ketok setengah tahun, iki nggih perkembangannya wis sak mene. Biyen iku aku laiku ngurung kilo setengah, saiki berarti wis piro, wis ono 4 kilo. Berarti niki wis ketok tambah. Niki krasa tambahe niku krasa. Nggih. Tambahe dina niku nggih krasa. Bareng wis setahun wis iso mbrangkang. Ya Allah. Setahun banyak iso mbrangkang. Balapan wis bapak ya mulai mbrangkang. Wis 5 ketok pelayan dadi ketara oleh tambah gedhe niku ketara. Bareng wis umur 30 Pak, monggo dirasakno. Wis gedine yo ora tambah, dhuwure ora tambah, meneng. Rumangsane mergo awake iku ora tambah, rumangsane umur gak tambah, rumangsane koyok mandek. Tidak taunya zaman ini berjalan telus oleh mati kita.
Iki mendina umur iki sudo. Nyudoni liwat napa liwat nafas. Nafas ku apane wis metu, niki gak balik malih. Metu gak balik malih. Setiap nafas keluar butuh waktu. Nggih, dek Selasa kali Selasa sakniki Pak nggih. Umur kita wis sudo seminggu. Nggih. Binjing Selasa malih umur iku men sudo malih seminggu. Sak temene sudo terus dengan berjalannya masa. Tapi kita mboten ngerasa, mboten ngerasa. Kita menduga, kita berhenti. Akan tetapi zaman akan selalu berjalan melewati kita. Nah, para bapak, ini masalah kematian itu pasti akan datang. Milo, bab kematian ini supaya dieling-eling agar ibadah niku nggih saged mantep, saged khusyuk. Kula aturaken mung sawangsul nggih Hatim Al-Asom. Nggih Syekh Abu Bakar bin Muhammad Sato Ad-Dimyati. Dengan niku dawuh wong sembahyang, wong ibadah ora dibarengi mbek eling mati nggih. Niki mboten saged meresap ke dalam jiwa. Nggih. Mboten saged nggih meresap ke dalam jiwa. Niki mboten saged mempengaruhi ati. Mboten saged membekasi tengene jiwa. Tapi menawi ibadah niki barengi kali eling mati, sembahyang dibarengi kali eling mati, niki para bapak nggih ibarate cara ngepruk watu niku ngepruk watu ngangge wadung. Ngangge wadung cara njumbang ku jenenge bogem nggih. Wanden sing gumedhi niku kang ngepruk watu mades ngoten watune pecah diantemone des ngoten ajur. Niku wong sing ibadah sing disertai ambek eling mati. Nah, niki dawe si Abu Bakar, Abu Bakar bin Muhammad Sato Ad-Dimyati. Hatim Al-Asom kula aturaken niku setiap sembahyang niku menawi sak badane wudu terus madhep kiblat niki meneng dhisik. Mboten kesusu takbir. Meneng dhisik. Nggih. Nek cara kula pengen bayangno. Nek cara Hatim Al-Asom melihat. Hatim Al-Asom niku tiyang ingkang sampun mukasyafah. Jadi indra batin niki pun tajem. Nalika madhep kiblat niku pun ketingal Ka'bah. Melihat Ka'bah di depan. Noleh nengen melihat surga di sebelah kanan. Noleh ngiwo melihat neraka di sebelah kiri. Delok mengisor di bawah telapak kaki melihat Shiratal Mustaqim. Punya perasaan di belakangnya sudah ditunggu oleh malaikat Izrail. Ditunggu malaikat Izrail. Para bapak dan para ibu, niki nek kula pengen niki mboten delok, mboten mirsani. Nek hati masem niku bener-bener mirsani. Bener-bener mirsani. Di Ka'bah iku ketok surga niku kelihatan, neraka niku nggih melok-melok. Shiratal Mustaqim niku ketok meger-meger. Ajeng piyambake merasa bahwa sembahyang saya tinggal sekali ini saja. Kari pisan iki tok. Sak badane iki aku wis ora bisa sembahyang maneh. Sebab napa? Sebab pun mati, pun dicabut malaikat Izrail. Sebab malaikat sudah menunggu di belakang. Nawi sampun niki mantep hati masum nembe mulai takbiratul ihram. Allahu akbar. Sembayange manteng khusyuk. Rumangsane berdialog kalian Allah Subhanahu wa taala.
Terus Bapak niku tingkate Hatim Al-Hasan. Tingkate kula panjenengan niki tasih jauh. Terus Bapak derajate wong sufi dumateng awake dhewe niku waduh Pak. Nggih, wong sufi ngisore wong sufi niku si ana wong mutasawwif. Sangi sore mutasawif seenten jenenge mutasabih. Sangi sore niku seenten malih sampai dumugi tingkatane kita. Wani jauh. Nek tiang saniki ngaku-ngaku weruh nganune awas. Indra batinnya awas. Delok dhisik wonge amale ya apa. Nggih. Wetenge luwe apa enggak. Mereka rukune thariqah bisa mencapai ke sana niku kathah Pak nggih. Paling mboten sing pokok niku sekawan. Nomor siji uzlah nggih, menyendiri. Wong awake dhewe iki mboten saged kok dhewe menyira sik ning pasar. Isik terganggu kalian napa sing kita tingali teng pasar. Siji uzlah utawi khalwah. Lihat yang sak baca bangsane Hatim Al-Hasan, Syaqiq Al-Balkhi, Ibrahim bin Adham niku menyendiri. Mboten terpengaruh kalian duniawi babar pisan. Bayangaken dados Ibrahim bin Adham niku nggih, niki putra nggih, putra mahkota daripada seorang sultan. Iki para bapak bareng bapak ini ku meninggal, mboten purun Ibrahim bin Adham ku ganti teng kerajaan. Justru malah kekayaannya semua diberikan pada seorang hamba. Diwehaken, yambake trimo pakai baju bulu, kemudian pegang tongkat berjalan kaki teng Masjidil Haram. Yambake meninggalkan keindahan, kenihan duniawi, kenikmatan-kenikmatan duniawi. Niku sing jenenge zuhud. Jenenge zuhud. Nomor kali piyambake niku sangat-sangat wirai. Wirai ini dos pundi? Minum dahar berpakaian niki nek mboten halal murni mboten kersa. Nggih. Padahal niku seorang pangeran perlu bapak. Bondo-bondo tinggalane bapake kabeh ditinggal. Piambe kerja niku dengan tangan sendiri. Cara sakniki barate niku nggih meres keringat sendiri. Sebab nek piambe kerja niku pake tangan sendiri, keringat sendiri tahu betul iki barang sing halal murni apa enggak. Niku tahu betul. Nek piambe kerja dengan tangan sendiri. Diparingi tiang mboten purun, mboten purun. Khawatir menapa sing diparingaken iki mboten halal murni. Sampai bengene nanti berjalan dari Khorasan sampai Mekah jalan kaki melintasi gurun pasir bareng sampai teng Mekah niku gelindang kranten terlalu payah, terlalu letih. Kangge kale rencange dibetakken toyo Zamzam. Diaturaken datang Ibrahim bin Adham. Para bapak pengen mboten kersa ngunjuk, mboten kersa ngunjuk. Apa kamu tidak minum air Zam-zam? Jawabannya gampang. Seandainya aku punya timba sendiri, aku minum air Zam-zam. Napa kok dawuh ngoten? Mergo timbone dipasang kali pemerintah. Duit pemerintah campur aduk. Sehingga nopo, sehingga ditimbo kali timbo sing pasang pemerintah mboten kerso. Air Zam-zam sing halal murni ini mboten kerso. Ini di dalam hal wirai Ibrahim bin Adham. Semanten ugi murite sing jenenge Syaqiq Al-Balkhi, murite sing asmane Hatim Al-Hasan. Ini para bapak semanten mulane
zaman niku barang gaib niku sami mawon kalih barang-barang sing musyahadah. Barang sing gaib didelok kalih indra batin, barang sing musyahadah, barang sing nyata didelok kalih mata kepala. Niku seolah-olah sami. Seolah-olah sami mawon. Para bapak lan para ibu, siji masalah uzlah. Loro masalah juk. Nomor kali ku juk niku nggih luwe. Dalane luwe niku ya kudu poso. Dadi tiang-tiang zaman semanten niku poso mawon. Poso. Nggih, poso niku kadang-kadang sampai berhari-hari nembe buka. Zaman semanten niku sampai tigang dinten dahar pisan niku biasa. Dahar pisan biasa. Nggih. Awake dhewe niku telung dino mangan pisan niku luar biasa. Nggih. Nek zaman niku enten tiyang kok mangan sedina ping pindho niku luar biasa. Mergo sing rata-rata tigang dinten mangan pisan. Kali dinten niku dar pisan. Dadi nek sedina mangan ping pindho niku luar biasa. Mulane para bapak Imam Ghazali nek dawuhno wong tarekah kok sedina mangan ping pindho nggawe kandang. Ambek jublangan mergo kaya kebu. Niki alju luwe. Ajeng nomor 3 asharu, asharu ku melek bengi. Melek bengi. Ora bapak nggih. Wong sing ngoten niku wetenge luwe nek bengi ku melek dibareng ambek salat, dibalangi munajat maring Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ya mbake mboten tertarik kalih keindahan duniawi, kenikmatan duniawi mboten tertarik. Lanjut saat terusin nomor 4 sumtu meneng. Nek mboten terpaksa mboten ngendikan. Nek ora terpaksa niku mboten muni. Jadi ngendikan niku nek wis tekan tingkat dururat. Niku nembe ngipurun dawuh. Dadi mboten nate ndawuhaken napa-napa sing kanek gunane. Nah niki nek saged nglampahi papat niki, masyaallah nggih para bapak. Nah niki wong sufi. Nek wong mutasawif, wong mutasawif iki berusaha mengetahui bagaimana tingkah laku sufi. Bagaimana ibadahnya wong sufi? Nggih. Para bapak, bagaimana ibadah wong sufi? Lajeng niki berusaha untuk mencapai seperti sufi. Tapi tetap mboten saged. Sak ngisore mutasawif niku jenenge mutasabih. Mutasabih ku wong sing pengin nyerupani wong sufi. Nggih. Didelok diperhatekno perjalane wong sufi itu gimana, diperhatekno. Ingin mencontoh. Para bapak, ternyata niki nggih mboten saged kaya sufi. Nggih. Kaya sufi. Sing cilaka niku sing nomor 4 niku sing maftun. Orang yang terfitnah. Nggih. Pingine kaya sufi, nggih. Tapi mboten kaya sufi. Sing kaya sufi niku macake tok. Nggih. Klambine tiru-tiru wong sufi. Oleh nyegel teken kaya wong sufi, dingkluke kaya wong sufi, tapi atine rakus. Niki jenenge wong sing kena fitnah. Ora bapak, kira-kira awake dhewe sing nendi kira-kira niki? Nggih, minimal kudune sing mutasabih. Nggih, mengke saged nyangkut teng dawuhe Kanjeng Nabi, nggih, man tasabba bika min fahuwa minhu. Sapa sing serupa kawan kaum bahwa minum termasuk kaum niku. Para ibu dan para bapak, mantasabba bi kaumin. Hi Kanjeng Nabi dawuhno wong sufi niku sing didawuhno Quran sabikum bil khairat.
Wong sing mutasawwif niku sing didhawuhna wa minhum muqtashid. Nggih. Wong sing mutasabbih niku didhawuhna dzalimun li nafsi. Nggih. Dzalimun li nafsi. Summa awrasnal kitabal ladzina astofaina min ibadina. Faminhum dzalimun li nafsi. Faminhum muqtashid faminhum sabiqum bil khairati fi idznillah dzalika wal fadlul kabir. Banjur ingsun marisake kitab maring wong-wong sing tak pilih. Wong sing tak pilih niki perlu bapak duweni derajat istifa. Duweni derajat istifa, istifa Mustafa kang dipilih. Lah wong sing tak pilih ku ana sing dzalimun li nafsi. Dzalimun li nafsi. Wong sing dzalimun li nafsi iku wong sing ibadah. Krana pengin imbalan ana dunya. Ibadah krana Allah pengen imbalan ning dunya. Iku setengah saking artine dzalimun li nafsi. Wa minhum muqtashid nomor loro wong sing sedengan. Wong sing sedengan iki wong sing ibadah kepingine imbalan besok ning akhirat. Baminhum sabikum bil khairati bi idznillah dzalika wal fadlul kabir. Wong sing sabikum bil khairatu wong sing ibadah karena mahabbah kepada Allah. Karena mencintai kepada Allah Subhanahu wa taala. Nalika kanjeng Nabi disuwuni pirsa yang tiang binjing ku teng pundi ya Rasul hum fil jannah. Besok kabeh ku ning surga. Nggih. Termasuk niku wau man tasabba bi qaumin fa wa minhum. Dadi sing dzalimun li nafsi niki nggih dari kesalahannya akan diampuni oleh Allah. Wong sing muktasid ku ibadah krana kepentingan kebahagiaan ning akhirat. Sing sabikum bil khairat niki batenamu karena Allah Subhanahu wa taala. Dan niku gulungane kulaturaken Hatim Al-Asad para sufi-sufi niku. Para bapak dipandang dari sisi jiwanya, dari sisi jiwanya. Wong sing sufi niku jiwanya sudah memiliki dzauq. Wong sufi niku sebutane sahibu dzaukin. Wong sing atine wis duweni rasa. Duweni rasa dzaukin. Nek diarani mandeng eling ning ngene Gusti Allah niku wis ngrasa ndelok maring Allah dengan indra batinnya. Niku wis ngrasa. Menawi mutasawwif niku sahibu ilmin duweni pengertian. Duweni pengertian. Jadi masih baru mengerti. Loh Bapak, upama kula gambaraken syariat ngoten. Upama kula gambaraken syariat. Wong sing sahibu dzaukin niku wong syariat lho nggih. Jadi upamane bab salat, wong iku wis ngelakoni. Ngelakoni salat. Nah, niki wis ngrasakno iku syariat lho lahir, lahir. Cara upama tak gambarno wong mangan ngono, jenenge wong mangan guli dhewe wis mangan. Lah sedhe mutasawwif niku wau ibarati sembahyang ngono cek ngerti ilmune salat. Ilmu.
isih ngerti ilmune salat ning durung lakoni salat. Ibarate wong mangan gule niku ngerti masakan gule tapi urung tahu mangan gule. Nggih. Lah sing mutasabih, mutasabih itu sahibu imanin, baru percaya ngono tok. Nggih. Percaya. Upamane wong saat ngono percaya salat iku diperintah Allah. Isik percaya tok. Durung goleki ilmune salat. Apa maneh nglakoni salat? Isik percaya. Ibarate wong mangan gule nu percaya gule ku enak, ngoten tok. Percaya gule niku enak. Tapi dari ngerti gule ku sing ndi? Dari ngerti. Percaya ngoten mawon. Jadi durung ngerti bab gule, mahwa gule, wa mahwa lodeh niku dereng ngerti. Niku kula gambaraken sing penak wonten plong. Dadi nek mutasabbi niku sahibu iman. Kapan mutasawif niku sahibu ilmin, wis duwe pengertian. Nek kapane sufi niku sahibu dzaukin, wis ngrasakne. Ibarate teng masalah Gusti Allah. Dadi mutasabbi niku sik percaya ning ngene Gusti Allah. Niku nggih kira-kira sak singkate awake dhewe niku. Awake dhewe mbok kono mbok durung. Percaya Gusti Allah iku zat sing tunggal. Kekuasaane mutlak. Sing gawe bumi, gawe langit ke Gusti Allah. Sik percaya niku tok. Tentang ilmu, ilmu keyakinan, ainul yakin, hakul yakin sik dereng. Entah sik percaya tok sik. Asing nomor kalih niku mutasawwif niku sudah sahibu ilmin, wis ngerti tentang Allah. Ngerti tentang Allah, sifat-sifate Allah ngono pira, sifat wajibe ono pira. Nggih. Para bapak menungso ku gaweane Allah niku mun enten ilmune. Lah menawi sufi niku pun sahibu dzaukin. Nggih. Sahibu dzaukin pun ngerasakno dhewe dengan indra batinnya sudah bisa melihat Allah Subhanahu wa taala. Nah, para bapak niki tingkatane adoh. Ini kadang-kadang wong sing maca maca sufi. Wong sufi biyen niku wonten nggih. Nggih. Rata-rata niku macae niku nganggo pakaian bulu. Pakaian bulu lebus. Didawakan kalian seorang sufi yang lain, Imam Suhrawardi. Wong sufi ku pakaian yo siji kuwai. Kena keringet perjalanan yang jauh, liwat padang pasir, keringeti kesedut mek klambine, kena udan yo iku, paling-paling diler ngoten mawon. Dadi nek pas kumpul kali wong sufi ku ambune lebus koyo ambune wedhus. Loh, awake dhewe nyentrik-nyentrik ngeten. Mboten lebus nganggo lengok wangi. Nah, niku wong sufi. Terus enten wong sing maftun niku tiru-tiru wong sufi klambine tok. Tapi bate ora kaya wong sufi, tirakate kaya wong sufi, ora kaya wong sufi. Niki para bapak wong sing mung ngaku-ngaku. Bapak lah, kula sampean kok nganggo klambi kok praktis-praktis niru wong sufi. Sing ditiru ku anjurane Syekh Abi Hasan Asy-Syadzili. Nek jangan kapan melu mazhabe Sabdu Qadir Jailani, mazhabe Khatim Al-Asom gak kuat. Ah kuat. Mazhabe Khatim Asor kudu fakir. Nggih, kudu fakir. Nek bandane luweh diwehno wong wani sampean. Oh bapak nggih. Nika niku susah ambek bungah pilih sing susah. Fakir ambek sugih milih sing fakir. Loro ambek waras pilih loro. Mati ambek urip milih mati. Wani sampean.
Wong lara titik geger golek dokter. Mati semati. Nek madhabe Hatim al-Asom nggih tunggale madhabe Saqiq al-Balqi ngoten. Oh Bapak, masyaallah. Jadi Abdullah Sahal bin Abdullah At-Tustari nggih sami. Nek kongkon milih fakir ambek sugih, milih fakir. Lara ambek waras, milih lara. Nggih. Melarat ambek sugih, milih melarat. Mati ambek urip, milih mati. Nek madhabe Syabiasan As-Sadili mboten. Nggih. Mangano sing enak. Wah, oke aku. Lane wong Jumbang pilih sing Sadili ya. Mangano sing enak. Nganggo klambi sing apik. Turu ning kasur sing empuk. Ngoten. Nek kowe manganmu enak, ngombemu enak, nganggo pakaian sing apik, turu ning kasur sing empuk. Lisanmu muni alhamdulillah, cocok kambi atimu. Jadi atimu pancen yo demen. Lisanmu muni alhamdulillah. Iku cocok ambek atimu, berarti ora goroh. Kapan yang cocok ambek atimu, berarti lesanmu syukur, irungmu syukur, meripatmu syukur, gutamu kabeh syukur. Nah, syukur yang Gusti Allah, ikulah sing diperintah ambek Gusti Allah. Lakin la in syakartum la azidan laku. Fadkuruni adkurkum bashkuruli wala takuru. Syukur. Syukuriku wah agung, ganjarane agung. Itu reko Syabiasan sendiri niku sing paling pokok, siji sabar, loro syukur. Sabar ambek syukur. Para bapak, siji dawuh Syabiasan dili, nek sing mbok pangan ora enak, nggih. Ngombemu ku ngombe panas ate asin pisan. Pakaianmu sing mbok gawe elek, turumu ning lemah gak lemean, atimu ngrasa gak demen, lisanmu muni alhamdulillah. Iku goroh. Iku goroh. Goroh ning ngene Gusti Allah iku gedhe bahayane. Gedhe bahayane. Nggih, cara sakniki kanggo mbantepi Hatim meneh kira-kira gak ana sing mlebu tariko. Mbantepi Abdul Qadir Jailani jane yo milih melarat lho jane. Sakniki Qadiriyah yo sugih-sugih. Milih sing sugih, kendaraane api-api. Para ibu lan para bapak, niki balik tengene pelajaran. Kita kedah nyemerpi kenikmatane Allah sebelum kenikmatan itu hilang. Oleh karenanya kita harus selalu mensyukuri kenikmatan sebelum kenikmatan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wadina al-husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wadina al-husna bi khurmatihim wa amitna nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'ana bi barakatihim dinal khusna bi khurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wadinal husna bi khurmatihim wa amit
nafi tariqati wa mu'afati minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amin nafi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu sing atur nih kelompok.